Kedung Baung. Wong bejo pancen tan kiniro ing atase mung anake kusir dokar ing desoku kang mapan ana pojok sisih wetan wilayah Banyumas, nanging aku bisa dadi mantune Pak Joyo Dikromo, wong sing kawentar sugih mlegendu sawai ombo sabuk galeng. Awet anake Sulastri tresno marang aku, kamangka aku mung guru SMP sing mulang ing desane. Pancen sakwise lulus saka pawiyatan luhur, aku banjur daftar dadi guru negeri. Bejane awak ketompo lan dibenum ing desane Sulastri ing tlatah Solo. Witing tresno jalaran saka kulino, pancen paribasan sing ora salah. Awit nalika semono, Sulastri kerep tak bonceng yen mangkat lan mulih sekolah. Wiwit dheweke isih dadi siswa SMA. Wektu kuwi udakara 5 taun kepungkur. Aku pancen kos ana daleme Pak Joyo Dikromo. Mula saben esuk nalika aku budal ana pamulangan, mesti boncengan motor karo Sulastri sekolah. Mangkono uga mulie, aku banjur metuk dhisik ana sekolahane. Kabeh mau ndak lakoni amarga aku oleh silian sepeda motor kagungane Pak Joyo Dikromo. Bram, kowe ora usah nyewa motorku, nanging minangka gantine kowe duwe kewajiban ngeterke lan metuk Sulastri sekolah. Wong sak jalur wae sanggup to? Ngendikane Pak Joyo Dikromo nalika semono. Kutuk marani sunduk batinku. Mula tanpa nganyang maneh, aku nyanggupi apa dawuhe Pak Joyo Dikromo. Awit saka kulino mboncengake ngono kuwi, aku saiki wis resmi dadi bojone Sulastri. Nanging aku sak keloron isih manggon dadi siji karo bapak ibune Sulastri ana griya Maratua Endah. Kabeh mau mergo karepe wong tuane sing wegah ditinggal kijenan. Awit Mas lan Mbak Yune Sulastri wis padha misah. Padha omah-omah lan ngupaya upa ing kutha liya. Harap tiba kebeneran awak mami dadi wong kajen keringan manggon ana omah jembar gilar-gilar kinopeng Mas Pices Raja Brana. Paribasan urip iki dadi padang jinglang, ora kecingkrangan lan ora kekurangan ragat. Prasasat butuh apa wae mesti bakal kelakon lan kari obo. Nanging kadangkala yen wis wanci lingser wengi, rasane ati iki temlawung, cuwung. Suasana sepi nyenyet tanpa swara. Kadya orang-orang kepidak kaya tengah wengi iki, ngepasi malam anggoro kasih utawa Selasa Kliwon. Adian wis suwe anggon kumapan ana peturon. Nanging rasane mripat iki angel diremake. Mung kelap-kelop nyawang pian. Ing sandingku Sulastri wis angler sajak pules anggone turu. Sumilire angin wengi sing ngelus lan ngaras pipiku nambahi kekeseng ati. Gawa adem ing mangsa bediding kaya ngene iki tansaya krasa nyubles balung.
sepining ati lan swasana rinoso nyawiji gawe merinding lan mengkiri ulu ing gitokku. Dadak swara asu mbaung nyelo-nyelo keprungu lamat-lamat saka sisih wetan. Wis sak mestine yen dadekke cilik ati malah aku krasa kudu nguyuh. Kamangka rasane wis ora bisa diampet maneh. Mula kepeksa tak wanek-wanekake. Nadyan kudu mindik-mindik buka lawang sentrong. Jumangkah tumuju jeding sing panggonane ana mburi omah. Ing jaba angine sembrimbit napuki sakujur awakku. Jerantal, aku agak-agak melayu mlebu jeding. Rampung anggonku nyuntak banyu saka pelananganku. Niatku arep ndang tumuli bali ning sentrongku. Turu maneh nanging wes yo Pak, karyo slamet. Harap ora ana sing kari to ubur rampene. Keprungu suarane ibu maratuwaku kaya meling marang sakwijining pawongan. Krungu swara kaya ngono kuwi, aku banjur murungake anggonku arep metu saka jeding. Bisaku mung depipis karo ndodo amping-ampingan lawang jeding. Kabeh wis siap, Bu. Bengi iki aku ora kudu asok tumbal. Dadi ya mung nggawa kembang telon karo menyan wangi tok. Ya wis, sing ati-ati tunggu omah. Aku tak mangkat nang kedung baung dhisik. Suarane aku apal. Yen kuwi wangsulane Pak Joyo dikromo. Nanging nalika ndak inceng saka bolongan sela-selaning lawang jeding. Aku kok menguruh Bu Joyo dikromo sing lagi ngelus-ngelus asu ajak sing gedene meh sak wedhus. Aku cingak karo mlorok tanpa kedep. Suwe aku kami tenggengen weruh kasunyatan kuwi. Nanging aku isih durung wani metu saka jeding. Karepku ngenteni ibu mlebu menyang dalem ageng. Sakwise lawang butulan sisih mburi ditutup dening Bu Joyo dikromo. Alon-alon aku buka lawang jeding. Rodo atuh ndak sawang. Ana wewujutan asu ajak sing mlayu rindik kanthi ambekan ngos-ngosan tumuju mengetan. Kegawa saka rasa penasaran. Mula asu mau banjur tak totake menyang ngendi parane. Jebule asu ajak mau terus wae mlayu ngetan. Nasa alas munggah mudun jurang lan gumuk sing adohe udakara 3 kilometeran saka omah tumuju kedung baung sing ujaring kondo kawentar angker kuwi. Panggonan kuwi dipercaya minangka palenggane siluman raja asu ajak. Pepundene wong sing cupet pikire saengga banjur padha golek pesugihan. Saka kadohan aku mung bisa nyawang kanthi amping-ampingan wit sengon supaya ora kadenangan. Sesawangan kaya mengkono kuwi pancen lagi sepisan iki ndak weruhi. Kuwi wae dapur ora sengaja. Rada adoh saka panggonanku nginjen ing kono katon puluhan asu ajak sing padha nglangi tumuju tengahing kedung sing ana gumuke. Nglumpuk jejer-jejer bentuk bunderan. Anehe, ing tengah kedung kuwi saiki wujute kaya pelataran amba. Ora suwe mbuh saka ngendi sangkan parane dumati. Kok banjur jumedul wewujutan asu ajak sing gedene meh sak sapi. Apa iki sing kinaran siluman raja asu ajak kuwi? Raja asu ajak mau banjur lungguh ana dampar kencana. Asu-asu sing ngupengi owah wujute dadi manungsa. Ing kono uga katon Pak Joyo dikromo sing lagi lungguh sila lan sedheku jejer karo puluhan wong-wong liyane. Wong-wong abdi daleme raja asu ajak mau kabeh padha menganggo busana sarwa wulung bebarengan karo jumedule raja asu ajak
wong-wong sing ana kono katon padha dingkluk ing ngarepe kemelun keluk menyan lan kinupeng kembang setaman. Wong-wong mau bebarengan padha ngucap Raja Brana, Raja Brana, Raja Brana. Mangkono makaping-kaping. Ing sakiwa tengene angine saya tumiyup santer. Salah sijine wong sing ana kono banjur laku ndodok menyang ngarepe Raja Asu Ajak karo mbopong Wanudya kang wuda mlejet. Katone Wanudya mau isih prawan. Wanudya mau banjur digletakake lan dislonjorake ana watu gilang ing ngarepe sang Raja Asu Ajak. Aneh lan gawe cingakku. Ora gantalan suwe, Wanudya mau banjur krekel-krekel gubregah tangi lan jumangkah. Lungguh jejer sang Raja Asu Ajak, Kadya Raja lan Prameswarine. Para kawulaku, wengi iki aku ngaturake panuwun dene kawulaku kabeh isih padha tresna lan setya marang aku. Katitik isih ana sing masukake tumbal prawan. Nanging aja kalepyan dina anggara kasih candhake. Gilirane sapa sing bakal asok tumbal. Kudu gelem netepi dununge wajib. Yen kowe kabeh isih kepengin kasinungan Mas Pices Raja Brana lan Bondo Bandhu sing mubra-mubra. Kandhane Raja Asu Ajak sing jebule bisa tata jalma kuwi. Sendika, sendika, sendika dawuh pepunden. Suarane para manungsa. Kawulane Raja Asu Ajak mau meh bareng ambata rubuh. Ora suwe swasana banjur owah dadi peteng pet dipet, peteng dedet. Dibarengi swara asu mbaung sora. Kadya jumrite kewan sambat kelaran. Nanging swara mau mung sak telirapan kelakone. Amarga banjur bali sepi mamring. Ora ana swara cemuwit kaya orang-orang kepidak. Godhong-godhong ora ana sing obah katra angin. Ing wanci para esok kuwi, katon para kawulane sang Raja Asu Ajak mau banjur padha renggunuk-renggunuk jumangkah bubar saka gedung baung. Papan prosesi ritual golek pasugihan. Anehe, para kawulane Raja Asu Ajak mau wujute bali dadi asu kabeh kaya sadurunge. Puluhan asu ireng sing maune padha nglakoni ritual ngusadani. Amrih katunggon Raja Brana iku banjur padha jumangkah ngadoh saka gedung baung. Pencar kanthi arah lan tujuan sing beda-beda. Ana sing ngalor, ngidul, ngetan lan ngulon, manut kerentek atine dhewe-dhewe. Mangerteni kaya mangkono kuwi, aku uga banjur amping-ampingan wit jati gedhe. Amrih ora kadendangan dening asu sing mlaku mengulon. Sakwise asu-asu mau padha jumangkah ngadoh saka pandelianku. Aku uga banjur ngetutke salah sijine asu ajak sing manut pangiraku panjilmane bapak maratuwaku, ya Pak Jaya Dikrama. Lakuku ana mburine rada adoh. Hawane saya suwe krasa adem. Angin wis wiwit sumribit ngelus kulit lan balung sungsumku. Nanging aku ora maelu. Kabeh mau wis tak niati golek sisik melik sing gawe sujananing atiku. Cekake cerita, lakune asu wis tekan ngarep lawang mburi omah ageng, daleme keluarga Jaya Dikrama. Kaya mau nalika sadurunge mangkat menyang gedung baung. Udakara 30 meteran adohe saka anggonku ndelik, ana mburine asu mau bebarengan karo tumetese bun esuk ing karang padesan. Balik katon saka panyawangku. Ana kebul putih kemelun pas ana ing panggonan asu ireng mau. Lap, keluk mau ilang plas.
ganti wewujudan sing sak durunge wis tak kira. Pak Joyo dikrama. Kanti alon-alon lan ngati-ati, bapak moro tuwaku mau banjur mlebu omah liwat lawang buri sing pancen ora dikancing. Aku uga banjur nututi mlebu, banjur bali jumangkah alon-alon buka lawang kamarku. Ing dipan katon Sulastri isih turung lepus. Dasare hawane pancen adem jekut. Apa maneh wancine wis para esuk. Suara jago kluruk wis keprungu saut-sautan. Lan sorot srengenge wis trontong-trontong mlebu nerak gendeng kaca ing kamarku. Aku mung bisa slonjor. Teturon ana sandinge Sulastri karo isih gagas lan gumun setahun. Sakwise mangerteni lan miyak wewadi sing lagi wae tak mangerteni. Kanti cetha welo-welo ing ngarep mripatku dhewe sing sak suwene iki mung tak simpen ana pikiranku. Aku lagi percaya karo unen-unen. Sak primpen-primpene ngumpetake batang yen wis wancine bakal mambu. Dadi lumrah wae yen uripe keluargane Pak Joyo dikrama. Kasinungan bondo bandu lan kajen keringan ing desa iki. Nadyan ora kudu rekoso ngetus keringet lan ngolah pamikir abot. Awet jebule Pak Joyo dikrama melu mlebu ing aliran peteng. Duweni pesugihan lan dadi kawulane raja asu ajak sing manggon ana kedung baung kono. Mula saben-saben rewange keluargane Pak Joyo dikrama sing isih perawan yen wis sakwetara suwe anggone ngabdi banjur tiwas kanthi lara dadaan. Yen wis ngono banjur ganti rewang anyar maneh. Apa kanggo tumbal siluman raja asu ajak sing manggon ana kedung baung kuwi? Kedadian iki mung panjenengan sing tak aturi pirsa. Iki wewadi, mula aja ngomong sapa-sapa.